Apa? Nyanyi apa? Biasa. Kon ndi kon? Wo. Bae aku ngroweng tok ae. Biasa. Ngono iku. Sak Kongkon tuku ono sing rabi. Bapak. yo iku. Wong tuku menyan. Nyan meneh. Iya, paling ate ono dayo. Enak Biasa. ngene. Nanya apa iki? Siku sing biasa iki. Anu, Apa jenenge? apa lemah teles teko Tiloro ta. lemah teles teko. Anyar iku kan. Iya. Ayo. Segenau Sing nyanyi. enak. Iya. Ayo tuh waga. Jujur ati iki loro. Mantep. Mari mangan rokokan. Bae. Sayang siji iki sing kurang. Kopi. Nang dicek iki. Paling dolan tok biak bar. Cek. Didol gak payu. Apa keder-keder? Oh, telepon. Halo. Durung bisa nampa kenyataan. Tanduran sing wis tak sirami malih dadi awu ireng diopo karo kahanan. Biyen janji bareng-bareng. Butuh piro iwake? Hah? 3 kiloan. Dadak temen sampean iku. Wah. Terus, masterane sampean piro kabeh? 11. Wah, wedi jebol tuh ngaren Pak Songot wedi jebol. Wah. Aman wis. Dadak sampean, yo lek ono aku tak kirimi 1/2 kintal yo. Wah. Wis pokoke wis selamat bismillah we Pak Songot. 11 siji kok mangan kok wis 6 iji. Iya yo. Piro tikete Pak Songot? 250. Oh, hadiah 15. Tak kira 20. Iya. Rasa ke susah lan seneng. Saiki kowe medhotke angen-angen. Tak kuatke ati yen kudu kelangan. Jack. Kowe belongi wanangan tanpa nguaske mburi. Tak tabrak kowe ketempune kecepatan. Cuk. Aku meloki tabuhan. Jack. Baku, celuk-celuk aku le. Baku, sik. Wah, diopoki ya, Wak. Jack. Nang ndi arek iki wis? Apa, Mbah? Apa? Oh, niku diceluk nang kono iso jebul nang kene aja dolan Jack. Wong aku gitaran sampe barle, ge ngamen. Ngamen. Njaluk duwene sampean dadi wehi. Wingi dientekno wis 1000. Itu apa? Ya permen ambil ciki-ciki 1000, Mbah. Tuku sak kerenjang kon 1000, sak juta iku dientek-entekno kon. Ya digawe lesehan. Aja lesehan tok, Jack. Lek kon kena bokong gedhe mbek susu pentos iku, waduh remok, Jack. Iya, aku nggak akan mengulangi lagi kesalahan yang sama. Ngono kula Mbah sing ringan. Celuk-celuk sih, celuk-celuk. Yo. Ngerti ngene iki?
Apa? Lah, kudu ngerti. Bae ndak ono cengkir berarti ndak ono kopi. Ngono. Ya, kebiasaan. Kopi. Lah iya. Ngongkon tok kan. Mesti lek balik dikongkoni tok awon. Lek duwe mbah ndak rapi-rapi, kaken ilmu. Aduh, yuwi temen cek. Godhog banyu apa godhog kapal? Anake lho. Mbah, iki mbah. Bae sampai kesirep ku. Oh, pancene moto laron lah menku. Oh niku tak gawe melek iku bae iku melek ikon jagane ilmu daran goyang. Heeh. Iya. Ya wis aku tutukne gitaran. Iya wis. Njaluk duwe ndak dikeki. Wah, Ya ngamen wis. tak entek ae lek kon. Iku lho balik sing ning wis, revi mek opo yo. Sing tadi cek. Surone aku. Ayo. Langsung wis. Marine dikon meneh maneh. Kon ngamek embang. Langsung terus. Kowe belok Bales warung yuk. kowe belok ngiwoneng. Ayo sing benar ah. Singgir. Lo bos lo. Iya iya. Niku lho. Yo. Kowe belok ngiwonengen tanpa nguwaske mburi. Tak tabrak kowe loro. Iki salahe sapa? Yen kowe wis ra tresno ngomong aja terus lunga. Awas nemoni apes lemah teles Gusti sing bakal bales. Dek. Jack. Jack. Janji bareng. Bayaku. Wuh, pancen. Wah, wis. Iki lho repot tok kene. Baye Titik-titik jelung ba. Ya mangan. Jack. Jack. Apa maneh? Ki kopi apa? Mercon iki, sengik Teh. teman. Ndak ono kopine, wong sampe ngongkon gawe kopi. Kopine ndak ono. Rasakno, duduk teh iku. Mosok Iya, wong ambune enak. rasakno. Teh apa iki? Ndak keliru kon. Ndak. Iki dadi apa iki? Ya teh. Delok endi teh? Wah. Wong teh. Oh. Mosok teh. Wah, pahit-pahit koyo mercon. Meletek rasane. Iki mbah. Wong teh kepala jago harum. Wong teh. Lah, ndak percaya gurih iki lho. Guri apa iki wocon Jack sing anu titik dhuwur iki. Endi? Iki apa iki wocon? Endi? Iki. Wah. Bumbu rokok. Oh, nggak ngerti aku. Wong sowek ini mau. Rinio, tak uruki. Harum. Biasi. Wah, oh. Wah. Ndak meneh aku dikongkon wis. Gak jelas wis. Sing ngono kuwi mbah sing keringan. Celuk-celuk sih, celuk-celuk. Aku heran nih. Apa? Dia kan dukun, kok keringan. Lha ya mangano iku ning diono dukun keringan. Kurang Hei! nih. Aku digrojok bae. Oh, Apa Jay? aku kon gawe ini teh buru. Terus? Keliru. Liru ya apa? Wong apa?
jenenge cengkeh ning bothekan tak gawe teh. Ndak ero aku lek iku cengkeh. Oh, latihan ning sawah wis. Ayo. Goblok. Ayo. Buyar. Kono saringan wis iki dadi kok barista.